ana panggung ngono. Bareng-bareng karo anak-anake ngono. Wilujeng dalu Mbah Panut. Yo nganggo mic kok dalu. Rodone Mbah. Karo mbahne aja beda ya. Lah kok jenenge wong bekti ya ngono kuwi. Jenengan dibekteni gelem apa ora? Ya gelem lho dibekteni putune. Aku dongake men paringi sehat, lancar. Amin. Ngomong amin tok lho. Dongake. Bae mesti ndongake putune no. Sampeyan jenengan paringi sehat nggih, Mbah. Iya. Wong ora pethuk we gelo. Lah nggih. Aku arep ngubang bawa iki lho. Bawa napa? Melatih ngonce. Melatih ngonce. Larasipun napa? Itu sak uni-uniku. Ya, pelek nyamat nggih. Panitia ta, Pak? Panitia ta, nganggo ngene bareng panitia. Panitia. Sesepuh. Oh, udah sesepuh. Ya. Yo, bawa, Mbah. Bawa nggih. Penonton sak meter kathah. Luar biasa. Dasare piraringan tingkas. Nah, terang. Kangka. Nyudur lanang ya nyudur. Dulu. Reronten melati rak meratati. Oh ya ora tau munggah pang. Balani kok ngarep. Kangka dulu. Oke yo. Kangka dulu. Reronten Reronten melati. Ngono kae. Ora iso ngono. Reronten melati. Malelo katolontot. Ora dadak nganggo ndredeg ya. Ora apa-apa, Pak. Partisipasi kok Mbah. Biaya sepuh wani. Ya. Sing penting iki, Mbah, sing baku wani. Sopo iku mo ya kaya lali. Dina wengi ya. Ya. Wengi ya. Rina wengi tansah dadi impen papuntone tansah diku Tulunge wong. Ngunjuk sik ramu ngunjuk sik. Tulunge wong manis ingkang mawe wuyo langi singkari dhewe tulunge wong manis yo tulunge wong manis ya coba bali alon-alon gonge salah kok tak gak bendo tot yo tulunge wong manis ingkang mawe uyung ngono wis nah ngoten iki entek iki ngono ora didukke meleh lho nek nang omah apik lho kene didelok wong nang omah sing mirsani sapa ora eneng kok ora nek sing ngalem no lho putune lho oh ngoten gambar dipirsani piyai sakmene akeh kok ndredeg iki lho kok nang kene disarirani piyambak no mboten sing nembang yo nganggo putuku wae sapa milih nika Mbak Gentari Mbak Indah saking Magelang Lala Atila Mbak omahku duwe tak sawer siapa ae sing kok kula nomor 2 Mbak waduh Mbak Indah Jimeneng Mbak Indah jenengan mboten salah gasing ngancani Mbak